Bojone mari ngendi sih ya? Orang rasa kenapa ya? Lenga enteng, beras enteng, gula enteng, apa enteng kayak kon buru utangan ora balik-balik. Golete coba len maring endi ora balik-balik. Mancing et mau ora oli-oli. Ki umpane sing salah, apa dinane sing apes piye. Lah kae wonge digoleti Mancing kaya Kak, malah ning awit kene mau ora enak-enakan mancing oli-oli. kowe. Pah, Apa mah? orang ngerasa kenapa ya ning mau beras enteng minyak enteng apa-apa enteng kon luru duit ke malah ning kene mancing kaya kowe enak-enakan. Loh, papa wis loro dit muter-muter ya wong lah kalau wongan gawean keder akhirnya mancing bae lah. Ojone moncong-mancing tok kaya kowe orang ngerasa kenapa wong wadone pusing nang omah apa enteng anake nyuruh duit jajan. Mana usaha luru duit utang kan sapa. Wis muter-muter lah ngatane papa ora biasa utang yang isin omah. Oh, kayak tang dina ki papa ora luru duit, utang ora li duit ya. Papa ngubengi ora li jatah. Pindho ya catahe. Dia pindho karo wedhus.